Duh wong ayu kabeh ayu pepucak ing ati kaya ngene lagi wong nandang asmara alon-alon apa to awakku dhewe to dewa jawataku welas sono mring kapan bakal katekan kapan katekan cece lan wong bagus wong ayu no Pak wong ayu ya bagus sih moh aku lah yo kleru wong ayu ya jeruk mangan jeruk cedak wong ayu kok wong ayu lah wong aku dederek karo aja ngono lah wong aku karo wong bagus iki kok hai anggo iye ora es ayu apa ngasu wene datuke anggo es lho anggo iye nganggo iye aja nganggo es ayu ora ayu ayu ya wong ayu lah umpamane apa Pak upama aku nang kodho tanpa prau sasratara den babaki situasi jenengane uri to. Lah kok pucuke Sidoarjo wong Nyidam Sari kok. Jejer lan wong ayu ngono to, Pak. Artinya apa to Mas? Aku ki wong ya wis lah jejer karo wong ayu lah wong jejere karo wong ganteng iki kok. Oh iya, ilang fokus iki, Pak nggih. Heeh, ayo.
Ngomong Roma yang guyu. Ketoke pernah romono no. Sing nyaure wong 500. San. Jira lu. Nono nono. Duduk Kusuma. Nono enak piye? Duduk Kusuma kan. Lah wong sampean mau ngono aku ya melu-melu. Ampun dirungokne, Bu. Jam sini nyelelek iki. Saru. Saru goreng ngisor. Duduk. Dudukku semua pancen teko Piye to, Mas? Amalan guyu. Nama tiga iki yang lucu. Piye? Wis gawe nduk terus neh. Ngendangi olah. Yuk. Sampun nggih, Pak.